Apa keniten kuwi? Mila paman keniten menika senare sok terus-terus ngoten niku kok. Ini aja jejak-jejak karo paman keniten. Monggo rekala ndahipun. Panjenengan nggih monggo ndah paman. Keniten. Kula Kang Mas. Mestine kowe ngerti lan uga kelingan. Aku dawuh apa marang sliramu dadi wong perang ki ning tengah alun-alun Madiun kok. Ning taman. Kene-kene. Aja dirubah mesiran. Perkara jujuraken ngomong Mataram niku sampun kula lampahi sedaya perang. Jujur Mataram sampun kendang wonten saking Madiun. Dadi nggonku dawuh marang sliramu supaya ngaji Wasis Jaya Kusuma wis rampung ngono kok piye? Sampun. Malah jambahipun kapracondang boten saged nandhingi kadhejanipun keniten. Keniten menang kok piye? Oh, lha kok tekan taman wong perang ki ning ngalun-alun. Kula menika kala njenengan Matarama kok. Gumune kepiye? Paman Rangga keniten menika kok dumugi taman boten kecawa ngendikanipun dibarke mawon saged ngentasaken prajurit Prajurit ing Mataram. ngaten Pancen bapak sing kleru nduk ora kandha marang sliramu luwih dhisik. Bapak kepengin banget jumeneng ana ing kraton Mataram. Ngono to? Nggih. Yen keniten bisa ngundurke prajurit ing saka Mataram, ya bebumahe ra ana liya no. Ya mung sliramu bakal tak dhawuhake karo si keniten. Terus kowe mau wis dikapakake karo keniten wis dikapakake. Karena aku ngerti nek keniten kene ana wong wadon, apa meneh sliramu sing ayu. Kaya ngono iki sok muk-mukan kowe wis dikapake. Janjanipun nggih sampun badhe dipun menapak-menapaken kula. Wis dumuk-dumuk. Dereng napa dereng ngantos Ngene boleh ulo. Keniten. Kula Kang Mas. dados ngeten to. Rama ingkang dawuh menapa paman keniten menawi saged munduraken prajurit Mataram terus dipun paringi punika mila panjenengan. Iya. Bapak yang keniten bisa ngundurake prajurit Mataram bakal tak wenehi kebocah anakku wedok ya sliramu. Panjenenganipun yo piye to? Sesuk nek mukti, bapak nek mukti niku dadi ratu ning Mataram. Angka kula nak ngaten nggak, Pak? Sabibaripun kula munduraken wong Mataram, kula mlebet taman menika baratipun kodhok cilik menika. Kodhok cilik ngene kepiye? Kecil arek dia kula nyicil ngaten lho. Keniten. Kula Aku kuwi yen kandha marang sliramu ora wala-wali. nggih. Yen aku wis bisa jumeneng ana ing Mataram, bakal tak sediani apa sing dadi kandhang. Oh ngaten nggih. Kowe bakal tak dhawuhake marang anakku wedok. Nggih. Nanging kan durung. Aku durung jumeneng, lagi wae kowe bisa ngundurke prajurit ing Mataram. Mula kan saka kuwi tak jaluk sak mengkore yen aku bisa jumeneng kowe bakal tak dhawuhake. Mula kan saka kuwi ayo mundur. Nggih. Dan kemudian ngaten Ayo badhe Muhammad Jeremy.
Mataram